Teko, teko. Hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Au. No anakmu no. Ayemu. Pak ulang tahun tinggal mendem. Joshua banci cok ya mate au au ha Amban gancok. Endang kan aku bocah omong ki. Endang stres. Ho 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 Arya Bodaya. Wis pas, Bu. Apa ki? Hei. Hei, hei, hei. Oh, oh. Oh, yes. Dan always. Oh, ya wis, oke, oke. Oke, Arya Bodaya. Sopo iki? Iki bekak sopo? Kuwi nyapa? Iki bekak sopo kok teko-teko tepuk-tepuk kuwi nyapa kowe? Kuwi nyapa? Ora gek metu kok ora salah ra apa kok tepuk-tepuk tok lho. Aja goblok-goblok to. Kancane wis. Ambekane kaya ngene lho. Ambekanmu kok kaya angin arep udan ngono gitu. Iki paru-parune paru-paru kucing kok. Kowe atraksi yo tak jalukne tepuk tangan. Matamu tepuk tangan tok.
Syukur-syukur enek sing nyawer. Nah, syukur-syukur enek sing ngantem. Mbuh boto, mbuh tekel. Alah ya Mbuh gempolan tembok. Jut. Lah, kelo ya to. Kelo diantem. Ngomong ngono ki lek ra tawi dijaluk tepuk tangan yo rene lho sing nyawer ngono kuwi. Elek-elek nggo barokah ngene iki ya. Ngomong barokah. Lah iya. Ambak ngene iki. Lho disyukuri. Lah iya. Kudune bersyukur kowe. Kowe mung sing maringi dhuwit sing nyawer meng teko ngendi? Teko lor. Berarti ngenteni teko etan karo teko kidul. Nah. Loh, Ya mbok. mbok. Lah kok teko kene enek apa ora wong kene yo karo kono kok. Kene. Nah, alhamdulillah enek to. Teko ngendi? Etan. Kidul. Kidul. Teko kulon. Kok kulon wis kok. Kelo kok etane lho, kelo. Kala bot. Bela. Tak kira ngene lek arep ngoweki dhuwit tibakno mek molet nen. Lah kewaplok. Ananana diye, anani didita, anadia, anani diditu, anadidu, Pirasatku ora penak, pirasatku. Iki pengakas sapa ki? Anadiye, anadi. Wis apa kuwi? Anadia, amadi diditu, anadidu, amadi dududu, amadiye. Mas Amit. Mas Amit. Piye Sing nyanyi apik. Iki lho. Kowe welek, Wo. Gedibale. Sik Mas ini. Wis sik Iya, kamu welek. Koruk cah nek penyakit. Ngawe nyapo ning jaranan go ramban. Sik ngene rada maju sik. Hah? Sik rada maju. Sik iya iki ngerti. Ora. Ora teko kabele ora teko. Wo. Kene pakaiane mbok kaya wong Madhep rono. wong telu iki lho. Dia pakai ganongan lho wis nyunggi ramban. Raine kemampleng. Ora, wis nyunggi ramban. Raine kayak pempes. Teko ana sedenge. Ora kita iki lho. Lereng, Cuk. Wah lawo golek sego sak pulukane polahu. Niki keranten khusus malam hari ini bersih desa kelurahan Blitar. Khususon Mas Kawo Alfa. Mas Kawo Kalimat. Boga. Oh biasanya kaya ngono to. Sasine selo Mas Joshua. Bariki ngancik sasi besar. Monggo Bapak Ibu ingkang badhe ngersaken wedhus kurban nggih menika. Sing iki wedhus, sing iki apa? Sing ndi? Iki Cemple. Cemple. Wo ya bener cemple. Ora. Anak-anak wedhus. Ora apa. Kowe Usah to rene yo sik. Melorot. Ndase digere kepepes barang lu kayak ben nyapo to wo. Asline Raden. Ambon iki lho. Alah kan diatem botol lho burung-burung. Lah malah botol. Bar iki deloken paping barang mumbul. Loh, kuwi surat cinta. Sik to, sampean ki maca apa? Waduh nabi. Tuk. Mukmah. Sampean ki bengi iki maca apa? Ada nabi apa dhewe? Duk. Kuwi basa ngendi kuwi basa? Sampean ndak iso. Oh gak iso. Nah. Tempat baik, duk. Oh, barangnya apa tuh? Barang mana? Apa? Raine kamu kemampleng kan? Kita kan berada di Indonesia. Yes. Minimal memakai bahasa Indonesia yang baik dan benar. Yes. Betul. Lah, ini tadi bahasa mana? Wadah nabi ada duk. Ya, Mbak Bu. Tutuk, kak, Duk, tak, dudung, tak, dik. icik. Loh, kok iso icik-icik? Oh iya. Oh cik-cik. Ada duduk. Memang kok gak kambi kuwi jangan ketak bahan cah iki. Klambine kok kuwi ketak bahan cah iki. Entek nang omah entek. Tak. I. No. Itu ya. Entu. Disepoti mas. Entu. Mbak Mia karo Mbak Silvi.
mawok. Iya kan. Tuk. Iya. Kungkong. Kungkong. Wong weng teko. Noli diambe cemok-cemok. Ayo Yamata ngateng Yamata ayo jalur iki. Lasemi ayo ke maju kok mangatol-atol. Ora sadi sepoti mengko timbang. Ya engko tak semproti. Ora nek sepoti enek. Nek Iki asile dadi bantengan arepe nyeruduki wong. ora nek sepot enek gitikan ayo nek ada. Langsung aja. Oh gundul Pak. Gundul pacul. Gundul pacul. Makul timbang segane dadi sarakan. Makul timbang segane dadi sarakan. Ula awok. Pak Bon, ada yang bergetar. Apa? Tapi bukan gunung. Ah pentil. Ini Joshua banci. Kacuk. Ndak boleh. Lah lek aku kaya robot tok. Kendul. Bel. Kendul. Iki tambah sak botol oleh ngisor iki. Loro minor. Bulan madu di atas pelangi. Bayo lek ceblok piye? Hanya kita berdua. Ceblok kali itu pikir dodo. Lek nyanyi iki diteruske. Pertama ya wis apik. Bulan madu di Awan biru. tiada yang memendung. Ekone tambahno sini. Dek. Wah ngerti eko barang iki. Bulan madu di awan biru. Nah, ya cocok iki Caca. Tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi. Ya Allah, ampunilah hambamu ya Allah yang sudah mendem-mendem ini. Biarlah semua masuk surga. Iya maksudnya? Iki anak-anak. Ora iso ngintip neraka. Ya. Diteruske lagune mau, wis penak-penak. Loh, lah terus piye? Oh, sing nyanyi Mbak E. Oh iya ya, ini. Monggo Kawok Mbak. kok nyanyi, kawok kok nyanyi. Kamu nyanyi ya, Wok Wok? nyanyi, wok nyanyi, wok. Ngadeka wok. Wok ngadega, wok. Metu-metu lungguh Wok nyanyi ya, wok. rasamu wok kok Wok nyanyi, sidak. wok. Kene lho, Wok. Gak teko mikir gak teko mikir Mas Amit, ini Mas Kene, Amit. Wok, iki, Wok, iki, Wok. Ini Mas Amit aja toleh. Ini Mas Amit kuwi lho. Iki lho, iki lho. Wo, bocah lek dasi nang isor yo ngono kuwi. Nyanyi apa iki aku? Lah aku lho. Kowe nyanyi yo duit karo penyanyi ki lho. Kowe aja mek bagian penyanyi terus-terus mek. Sing kok gawa lanangane yo. Lah, aku lho rungokno. Lah. Ada Mbak dua orang penyanyi iki Halo. Ya. Wok. dikaryakne. Ndang Wok. Sejoli lho. Lho enek loro penyakit kalau kita ditamani. Penyanyi. Oh penyanyi. Tak penyakit. Jadi mas-mas sing nang kene iki sing dinteni ya ora mung jaranane, ora mung ganungane, ora mung bantengane, Ya, ora ning- mung barongane. Ning yo. Ning yo ana sing Penyakite. ngenteni penyanyine. Iya, iki Ngene kamu, ya. ayo. Selamat malam Mbak Silvi. Selamat malam Mas Oke, Amit. Ya alhamdulillah. Allah. Saya suwe, saya lucu. Iki Nggih, panganane sapa? apa jenenge? Sampean? Kula. Nggih, panganane apa Jemblem. jenenge? Jemblem. Wok nyanyi, wok. Oh, apa? Jemblem. Apa wi? Jemblemu lah. Kula bedino makme nggih biasa nasi. Nasi, Nggih, lek nggih. iso. Lawuhe. Lawuhe ya oseng-oseng coro. Lho, kok coro? Oseng-oseng coro. Ya umume ya karo Ya sayur umume. karo lawuh. Oh ya, apa? Paku Paku. molen kuwi ora? Karo Duit koral. ambek kawok, Mas. Duit karo kawuk ya Mas. Iya, ya? Mas, duit ambek Oke. kawok. Lagune apa Mas Kawuk? Rasa Daerah yododo. banget kawok kuwi. Kawuk. Kawok pokoknya yo. Dinone Iki kawuk. iki kiri sapa Dinone kawuk. Iki Mas kamu ulang tahun lho kan? Iya, Oh, Mas kamu ulang tahun. Oke. Iya, Mas. iya, iya. Kawok ulang tahun. Mas Kawuk
stunting. Lah aku mau jak ora ya ora roh. Kok stunting piye? Mbak, Mas Dawa. Kawo iki enggak ulang tahun. Piye? Pendak pisan. Sing nek katange duit nyanyi lagu apa kae? Apa? Lah ora tau teko ya kuwi. Apa? Makane teko. Iki bakal jam demblem aja. Dembleme bosok ngene ora tau. Kawo nyanyi, Bu. Apa? Syukur kuncung, syukur kuncung. Kuncung. Wes wayahe. Ayo. Sini aku rambutku dijemur kuntung. Ayo Mas Samio aku bersama kalung kandung. Bangun. Kelambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek saka jagung. Jaman biyen durung usum sabun. Tapi erok dibangun. Adokku ya mung adok sarung. Tuh sarung. Dolananku Onar. kalau Iya. Urung. Ayo Dil. Lukis Botol kotor. manis. Rasane mbok yang tolong botol manis. Gegere mbok yang Padang jinglang mulane bundar. Asasar aku dikutang. Kawo di kawo. Aku disontek Pak Dokter. Aduh, Acara kok. datang semalam. Cerita zaman BAB. Ayo, Asame. Ao. Ayo, Mas. Ao. Piye. Ayo, Cilik aku rambut. Warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek saka jagung. Ya, Kosokan beling. nyemplung kaya kedung. Jaman biyen durung usum sabun. Diirung dibangun. Adokku ya mung anduk sarung. Dolananku motor cilik saka lembung. Asik. Ayo wani. Ayo. Lukis kotor baris. Rasane saiki wis. Lukis kotor baris. Rasane saiki wis. Olas padang jinglang bulane bunder. Sasar dikudang yang wis gede dadi dokter. Tanggal 15 padang jinglang bulane bunder. Sasar wis gede aku disuntik. Ao.
Bagaimana ini, Om Amit? Lagi? Oke. Satu buah lagu dulu, Oke. bar niki kewan alas bantengan, ya toh. Lho ndi? Iki udah bantengan. Iki wedhus gibas. Wok kawoke Ya, monggo. nyanyi ya, Wok. Kanca-kanca. Wonge Arya Budaya. Kawo. Sini dhuwur panggung mundur dulu Mas. Mas, sini dhuwur panggung mundur dulu. Ndi? Bayar 10.000 iki, bayar 10.000 kabeh pengen delok. Bintang kok tak bintang. Hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Sana nak onar. Mudoa. Wowe nyapa, Wok? Wowe nyapa, Wok? Kawo. Sana na orang kesan. Au. Tepuk tangannya mana bro? Ayo, Wok. Ayo, Wok. Kawo kok satu, kawo kok satu. Ya, tenan toh. Hei, nyapa kuwi? Nyapa kuwi? Nah, kuwi apa? Kang, kontrolnya sudah ditutupi Kang. Sini dhuwur panggunge mbok lungguh to ya, kontrole pedak ditutupi lah. Lah Aja waktu tutupi. apa mau tabuh dhewe. Buat antem mixer. Wok, wayahmu, Wok. Ora. Kami mengucapkan hari raya Idul Adha saja, tidak begitu. Matamu. Sini dhuwur panggung, mudhun. Masnya dukung. Ora. Mas teh sing ora joget karo bapak mudhun. Kowe ya ora joget. Kowe ya ora joget ya, Wok ya. Wok, kawo, kowe nyanyi ya, Wok. Iya, mudun. Jo. Sepet ta nyawang kowe onar terus kowe ayo kayak mudun. Wok nyanyi ya, Wok.
ayo. Suro. Urung. Kucingane rong. Ayo Rong. Iya. Kucingane Kawok- Rong. Kawok yang bertemu Anu, elek. kucingan. Kucingane rong metu kok. Suro ndasmu. Mata. Ambon, Sumetan. Ambon. Sing kon Ambon. Nan boy ku dadi sumet beh. Kucingan. Wes wayahe